anune. Dol mbok tabuhi ngono dol. Sik budhe sik. Anu puskesmas terdekat pundi Pak Carik? Niki lho stepe kumat niki lho Pak Carik. Kok to? Biasa lek wong wedok di nganu ngene iki ora lek kok mlentung apa iki? Sugeng dalu Mbak Yu sing ayu dhewe. Rati mriki Mbak Yu rati mriki. Injih Kang Mas. Oh, sindene wedok ana jare lanang. Sing ngomong lanang sapa tak tabukane. Mesti mbok ungkret mike mbok ungkret mesti. Iki apa to Mas? Iki apa to Mas? Mike lho nggih maksud dolanan to pelangi. Aja ditambahi bas. Aja mbok bas ya gedhi no suarane. Kaget to aku lho. Ngapunten lho Mbak Yu nggih. Nggih ya ampun piyantun kok sarwa prasaja. Inggih matur sembah. Yo ayune nganggo sunduk mentul. Kimochi. Kok iso tamagotchi barang ya Allah. Apa kok klerune? Tulung Iki Mas. piye to Mas? Niki piye ta? Aja base aja mbok tambahi. Kontol lho kowe bojone kancaku cara ora tenan lho Mas. Mbok apane? Tak pangan dhewe. Lho. Kok ta? Tes. Tes. Nah, wis yo ngene bener. Samene lho Mas pelangi dadi aja mbok tambahi base. Yo gedhi. Aku lan. Nang Mas piye? Heeh. Keliru. Dah. Anu Mas. Mas. Tes. Oh, trayo cangkeme Mas. Baik. Trayo lambe gudir ndelalah. Injih ngaturaken wilujeng dalu assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngapa? Sindan kok metu jalune ya. Pitik apa piye kok? Injih alhamdulillahirabbil alamin menika teng dalemipun. Mbah. Iki jane MC ngejak gelut apa piye? Lah sampean ditanggap kok kudune ya paham to. Ora aku butuh ditransfer budal kok. Jahitan. Ya ngopo? Ana wonten daleme Aja Bapak. ngono to mak aku ki kok ya coba ngono. Masa ora bolok kok ya. Ngapa ta? Suwi-suwi nadu rasa campur sarena piye? Ngapa? Pencak dor ya. Ayo. Kok rumah Padha lanange ayo. Ngapa? Wong wedok ngethek. Ngapunten menika wanita bertombak Bapak Ibu. Lho, apa wis ro tombakku? Bung, kalau sing roh iki lho, sing penasaran iki. Nggih. Wis sampai tamu. Ya Allah, suamiku aku suwi ra ketemu lho Jujur kangen ya. aku. Rungokno. Nggih. Iki tenanan takok sejene cacah. Ngapa? Iki dheweke iki ngepene karo sampean ya, sampai katok